Goto tari bundan barungan ingkang sampun kasalirani para seniman seniwati muda Ridho Budaya. Laksana dicara titi kalenggan pargian punika mangayu bagya wonten adicara tasakuran walimatul hitan. Ingkang putra saking panjenengan Bapak Slamet Ibu Tari nggih Nak Mas Bagus April Leo Adi Pratama. Ridho Budaya badhe ngaturi guyon maton dalah campur sari rancak atur balipur suka parisuka paring suka renaning manah para pamirsa kakung Semowana Putri. Dumateng para rawuh kakung Semowana Putri nuwun kepareng kula dereng lelenggan kanthi mardu mardikan kalih sinambi pamirsani napa ingkang dados pasugata Ridho Budaya titi kalenggan pargian siang punika. Dening geding kasumanggaken para pradowi ingkang sampun semadya papan paring menika semonggo. Joget gajah-gajah. Stop. Tahlilan. Omongane kancane joget kok didekno terus kok. Kepengen joget. Iya. Ya joget karek kowe joget lah. Serampatno, Cok. Ayo. Lah lho. Nah, masa iki. Oke.
ya ya ayo penak nggih Bu, penak pokoke. Penak pol. Didekno sing genah. Wes. Loh, lah. Kok ijeh ae? Polakno dendekno sing genah. Iki piye mendekone piye? Ngene tak warai. Yuk, ayo. Pokoknya dindekno sing genah pokoke. Piye, Nyil? Lho dindekno sing model saiki ya. Ora iso mati iki. Ya Allah. Lah sini iso ngandekno apa ora? Piye? Ngene tak warai. Mendekno ngene iki genah. Wes. Duh. Kok iso mandek, Nil? Kok iso mandek? Wong tak lebokno sak ya mendekno. Wah iya aku ora kepikiran, Nil. Lha oke padha ae kok desno ngono ya ora ngarah mendek. Lah masa aku tak suwaduk rono terus mandek e. Mau saduk nadane tok saduk tukang kendange ak mendek. Utuh sandase. Wong ae jogetane anak gedeng ngaleh terus to. Lha oke yo padha ae ana jogetan penak-penak nek mau yo kok dekno. Jaluk apa? Lah aku yo padha kudu joget tok. Lah jaluk joget ya dikeki joget yo gak didekno yo kowe muring-muring. Iya. Lah yo kok wong kabeh menungsa iku njaluk ya sing apik ngono. Sing apik. Sing elek melu sapa? Melu kowe ngono kok. La ilaha illallah nyil mosok rupaku elek, kelaku aku elek, mosok sing elek melu aku sisan. Ya sing elek wong kahanan donya iku ana loro lho, Mas. Ana loro. Ana lanang, ana wedok, ana sing apik, ana sing elek. Nek aku bagian sing apik, aku sing elek. Sing elek. Piye aku kok elek? Kahanan donya iku ya ana loro. Ana lanang, ana wedok, ana sing sugih, ana sing melarat. Aku sing sugih, aku sing melarat. Aku melarat tak, Bu? Iya apa ora? Iya. Kandhane wong gak entuk nesu ya, Nyil. Ora entuk nesu. Kahanan donya ana loro. Ana lanang, ana wedok, ana waras, ana gendeng. Nah, upama aku sing waras, Nil, kowe ya sing gendeng lah gak apa-apa. Kowe gak njaluk bagian? Enggak, aku kok temenan. Tenan. Ikhlas. Tenan. Ya wis tak peke kabel lah, Nil. Gendeng-gendeng lah nek aku, Nil. Wong gendeng-gendeng lah ngono ya kowe ya disenengi wong kene. Ya seneng wong kene nek ora gendeng ora macak ngene iki aku. To abohi jogetan delok aku semen akeh Mas. Kene. Isin aku. Kowe wong gendeng didelok sakmene akeh. Heeh. Malah sing delok iki malah saya nemen. Lho kok iso? Nemen wong stres iku ya. Kok iso? Lho wong gendeng didelok kok. Ya ora sing delok tok. Apa? Nanggap ya padha ae golongane. Lho iki aja macem-macem lho iki sing nanggap lho.
Lho kok ora iku piye maksud wong gedeng ditekakno. Tekakno. Dikei rokok. Dikei rokok. Mulai aja disangoni ora melu bento. Ngene lho Mas. Iku jenenge gak melu bento. Jenenge tuan rumah iku tuan rumah sing bijaksana. Bijaksana apa ya bijaksana kelompok wong gedeng-gedeng ngene iki? Lah ya wong bijaksana wong gendeng-gendeng dikelompokno ya dadi siji ya ning kene iki kok. Nggih diucapkan salam dhisik kanggo warga masyarakat Bacin kene. Oh, salam sik. Heeh. Wabarakatuh. Lah ya. Umume wong salam iku saka ngarepan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja mok tutup gurine tok. Aku ora apal ngarepe ya Nyil. Sing tak apal ya wabarakatuh. Ngono tok. Ya Allah Gusti sing apik ngono lho. Sing apik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, suara kaya petelot tok. Wonge kaya petelot, suarane gedine ra umum. Wong ngenyek ngene iki ya suaraku gede sebab ana sebabe Mas. Sebabe apa? Wis dikei mangan. Iya, Nyil bacal nek ngeleh ya. Ning ngeleh suaraku cilike pol. Wah, idoni meteng kengko malah. Idoni meteng idoni kowe malah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi. Hei! Iki aku apa iki lho? Arep kok nulo salam. Kok innalillahi nyarno sapa maratuam? Ngawur. Sandale mbok engko ngono. Ah ngawur kowe kok senengane kok. Wong senengane ngenyek kancane ngono lho. Ora ngenyek umume sandal yo ngene apik. Ora nek kowe sandale maratuam ndok gawa lobok kabeh kok Bu. Iki gegeden, iki celiken lho keceliken. Nek ngene iki bapak maratuam apa lu udah bingung lah nyil. Iki demang dalam acara apa, Mas? Mbah. Aku ya ora ngerti yo. Eko lho Nyil. Tasyakuran walimatul kitan. Bab sapa iku Pak Slamet sunat iku? Slamet untu ngono. Pak Slamet sunat apa ora entek? Lah iku tulisane tasyakuran kitanan Bapak Slamet utawa Tesok. Hei. Putrane Pak Slamet. Lho. Lah putrane Bu Tari. Loh, lah yo iki anake wong loro. Lho berarti loro sing sunat. Siji. Lho jare putrane Bapak Slamet. Maksudnya iki sing sunat iki Nyil, iki putrane Pak Slamet karo Ibu Tari. Berarti loro. Siji. Ya loro putrane Pak Slamet karo Ibu Tari ngono kok. Anake wong loro. Berarti separonan. Paronan. Maksudnya ngene lho Nyil, aduh. Sing sunat iki ya wis Pak Slamet gak melu Bu Tari anake Bu Tari. Lho terus sing tuan rumahnya sing lanang sinten nek gak melu? Lho Bapak Slamet itu gak melu moko ning ndi? Waduh iya Mat kowe melunan lho Mat. Maksudnya ngene lho Nyil, Pak Slamet. Maune ora ndelok TV. Delok TV. Delok bal-balan. Delok bal-balan. Bal-balan. Bu Tari mlebu. Bu Tari mlebu. Ape ndelok berita. Delok berita. TV dileh. Pak Slamet nesu Bu Tari didoni street metu iki. Lho berarti tambah telu. Lho. Ngene lho Nyil. Adik sapa iki? April Cleo. April Leo. Yo April Leo. Sapa iku? Sinten lho Bu? Aja angel-angel go bubu. April Leo Adi Pratama. April Leo iki anake Pak Slamet karo Bu Tari. Maksudnya ndek nom. Pak Slamet iki seneng wong wedok. Seneng wong wedok. Ah, nikah. Nikah. Terus metu iki ngono lho. Lho mosok cepet nikah terus metu. Ngene lho Nyil, ya Allah Nyil. Pak Slamet iki piye? Slamet metu. Pak Slamet Nyil. Seneng wong wedok. Seneng wong wedok. Tapi wedokane Bu Tari iki lho Nyil. Seneng. Seneng. Takokno lho bae. Ya. Goblok kok. Iki dirapi metu iki ngono lho. Lha metu iki wis ana Dek April wis ana anake Bu Tari berarti tambah siji metu iki apa? Dagelan kok guyu. Guyu patakan ngono nangis. Ana kabel utuh, Pak. Ngomong apa? Muten niku lho, muten kabele kok iso. Dagelan kok aja nesu iki. Maksudnya ngene lho, Pak Slamet iki dek nami jangan karo Bu Tari. Yang-jangan karo Bu Tari. Yang-jangan. Ngisor gedang mbok ning ndi arti aku. Mosok nggih, Pak? Maksudnya iki terus dinikahno karo
bapak ibuke dinikahno. Dinikahno ijab kabul kaya wong-wong ngono lah Nyil. Lah. Iki malam pertama. Malam pertama. Bual-bualan Nyil. Mosok bal-balan. Walah gawange sempit. Jawange sempit. Cuwilik. Lah terus wis gol metu iki sapa April sapa mau? Dek April Leo Adi Pratama. Lah iki metune teko ndi? Mletek ke watu coprot engko. Wong aku jenenge cah cilik ora ngerti ya takok to, Mas. Metu teko dalane Nyil. Dalan apa? Dalan bayi. Maksudnya iki metu kok dalane mlebu lho liwat ngene. Dalan aspal ngono dalan cah sekolah. Goblok. Bayi metu kok metu aspalan apa ora ngeyang mboke. Terus jare metu dalan bayi lah. Kene lho. Mangkel ae ngene lho. Jaman saiki gak metu kok kene. Kok ndi? Kok weteng disiset. Sing kaisar iku. Ora kaisar lah. Suwek kene lah. Ora kaisar. Apa? Apa iku? Aku yo apa Bu jenenge Bu? Sesar. Sik ibu takokane Bu sing dibelek kene ana apa Bu jenenge? Sesar. Oh, kaisar. Sesar. Hah? Sesar. Terus didondomi iku lah. Oh, gak. Dilas. Oh, dilas ban arek. Mosok dilas ban. Dongakno Nyil, didongakno. Muga-muga adik sing dikitano. Adik April Leo Adi Pratama ya. Adi Pratama dadi bocah ingkang saleh. Migunani marang nusalan bangsa taat marang agama. Amin. Bisa mendem terus mikul dhuwur derajate wong tua sak lorone Nyil. Amin ya robbal alamin. Nek iki kleru mosok mikul dhuwur bar mikul dhuwur kok dipendhem jero. Ngene lho Nyil, piye iki jelasnone aku ora. Lha ndongakno piye? Bisa mikul dhuwur mendem jero. Lah bar mok pikul wong tuamu bar mok pikul terus mok pendem lah. Ora terus bidak-idak ngene. Maksudnya dipikul dhuwur iki menjunjung tinggi nama keluarga. Cara tembung mentare iki membuat harum nama keluarga. Apa gak iso Pak Slamet ki Bapak RT lho wis lho. Apa gak iso njunjung dhewe? Slamet di to wong slamet iki. Ning kamar. Malah turu. Oh, giyone mriki ta, Bu? Maksudnya iki Pak Slamet iki gak duwe putra iki. Di sekolahno sing dhuwur. Dhuwur, menek tower. Tower bar terus anjlok, iki bani ndasem. Maksudnya iki sekolah kuliah lho ya ngasih dhuwur. Mikuli uyah iku as ning. Iya ning Juwono iku lah, ra idol iku. Kok ana Sunan iku lho. Kuliah ning kono, ndi kono? Ya iku ning Setain. Hotel Krishna. Setain. Setain. Setain Hotel Krishna. Tak kira ning kono. Langganan kowe dhewe member kowe ning kono. Enggak. Kono tak akoni kok. Apa? Wong wedok ayu-ayu nek kono dijual murah nek kene dijual mahal. Iku gak hotel goblok. Pabrik. Pabrik anak. Wong seneng anem kok. Wong kok maksudnya membuat harum nama keluarga. Halo. Muga-muga Bapak selamat diparingi rezeki ingkang lancar. Amin. Migunane kangge wargane dadi RT sing jujur. Yo jelas jujur no, nek ora jujur ora dipilih wargane to Nyil. Pokoke sing jujur tumindak sing apik karo marang tanggane diaturi apa iku diparingi gemah ripah lojinawe. Diparingi sandang pangan sing murah lan riyan. Amin. Lek mikem nyetrum kok. Aku mau ning jero bar kesetrum padha ya. Kok bar kesetrum. Mike ngegron terus kok. Aku ning jero mau tak butel kaya lemper kok mike ya. Muga-muga adik April ku tak kon dadi sing apong, sing becik, sing apik. Apik. Pokoke nek iso nurunno aku. Ora lah. Lho, wong kok nurun dadi kok dagelane. Iku nek nurun dadi presiden, bupati lan sak pitunggalane. Wong niru kowe iku. Mas, aku wong dagelan ngene tak nggo samben. Lho, mlepuk mlalah. Kandhane wong aku dagelan ngene tak nggo samben. Nyapa? Wong kok ngene iki aman kaya lemper. Kok kaya lemper. Nek iso ya nurono sing aku dagelan ngene iki wong tak nggo samben, Mas. Wah, samben napa? Kowe durung ngerti jenengku to. Jenengmu sapa? Tung kulon, tung kidul wis jenengku wis do ngerti sembarang. Tung kulon.
Unyil. Tung etan. Unyil. Tung lor. Unyil. Tung kidul. Ya unyil. Kondang apa nyil? Mateni bayi. Alah yo tak cepet engko. Nek kondang iki kok mateni bayi to. Lho kondangku ya mateni bayi, mateni samene gedene ya kebacok pakane ya. Iya bener nyil. Aku ya rawani. Wis ngene. Iki welinge bose. Kowe karo aku iki gojeke aja suwe-suwe. Aja suwe-suwe. Ana penyonyone, Penyanyine ya. sing ngene lho, nyekelime iki lho. Penyanyi. Penyanyi. Heeh. Ditokno. Lho ditokno. Saiki Sesuk ya kenek. ya wis ayo mulai. Sik